Woi. Samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu kula wonten dawuh nimbali kula pun kala yaksa kilurah kala yaksa jeneng sira didhawuhi klawan sinuwunmu Prabu Dewasrani kenen ngetutake ana ing kayangan jampangi lakune sinuwun Prabu Dewasrani inggih ngestaken dawuh kilurah kowe kudu metu dina iki requeste Pak Pariya iki kowe buta gedhe kudu kon ngetokke sore ngono. Iki wis ditokke sore wis sah iki. Soro apa sore? Sore. Wis sah iki. Nek mau Pak Pariya ki request piye? Kowe engko nek iso koprol ping 20 arep ditambahi 500 jarene. Apa iya? Mula kudu iso koprol. Ngono. Lah napa saged buta sementen gedene kok dikoprolke ping 20? Lah nek ping pisan apa ping pindho ngoten nggih saged. Lah nek 20 lak ya tangane napa nggih kuat. Ya mbah piye caramu kudu iso ngono. Kono dikoprolke sik ya. Nggih, sak iso-isone. Ya mlaku lononan koprol sik. Nggih, setika wis akan dawuh. Minangkani pamudute Pak Pariya. Buta gedhe dikoprolke kok ya iso. Gak semene gedhene. Lah iki sudul ngene kaya kenek gitu. Ya dikoprolke ya megani sing duwe omah. Ya sindene mikir dicekel diitungi ya ping 20 ya. Ya koprolke. Iki upama dalange ngombe sik apa ora entuk lho nggih. Aku ngelaki le. Wedangku ndi le? Jokineh le. Es teh. Apa enek es teh? Sak teko. Kok aja tekone tok. Ya dikoprolke ping 20. Sorai. Sik tak donga sik. Bismillahirrahmanirrahim. Gebak bosok leyak-leyak. Kaki danyang iki danyang. Rancang iki. Ah, amin. Wes gek tang dikoprolke. Ora usah kesuwen. Ya, sik tak nata-nata sik. Iki bobote 30 kilo ya. Ora nganti merucut tibane dalange gor aku. Ya, koprolke sik ya. Sindene siap? Siap. Oke, hitungi 1 2 3 ne ya. Ya, koprolke. Sik tak nyemet udut sik. Mumpung